Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hong ulun basuki langgeng. Salam. Om Swastiastu Namo Buddhaya. Salam kebajikan tentrem rahayu. Manunggaling sedya para kadang campur sari putra gemilang ing titiwanci menika nuhuni dawuh timbalan sakipun Risang pamangku gati nenggih penyul Bapa Jiyono dalih Ibu Tari ingkang sampun kepareng ndawek mangun budya nenggih amala kramakaken ingkang putri taruni ingkang peparapun Indah Nafik Listiani kepareng dawuh asta lumiat kalian anak Mas Bagus Budi Setiawan nenggih atmaja kakung saking piyipun Bapa Zuli sekalian garwa ingkang mijil wingking saking padukan kenayan Banyuroto Sawangan Magelang Adining Tias winantu sagung karahayon katentreman karaharjan kunjuk sagung warganing pasaman Tuhuma Bekber Budi Darmo kinarya hambuka para kadang campur sari putra gemilang derek nyawiji kalian kadang-kadang Widawati kepareng jumeneng wonten ngesa jengandika sadaya kanthi wijilipun Genduk Ayu Eva Maharani, Mariana Marianti, Ayu Darwati, Sri Gono Gini, Eva Moji, Putra Gemilang Co. Ya.
menika kadang campur sari putra gemilang ingkang kasengkuyung kalian Dapros Audio Sound System ugi ingkang dipun ngabadikan kalian Bolo Dewi ya. Tentu kewolo kunjuk kagung sagung para tamu minulya putri sumawon kagung ingkang dhat kinurmatan lumantar kadang-kadang campur sari putra gemilang kepareng nyawiji ngaturaken lagun Eva Maharani ya. Wilujeng sonten. Nggih, wilujeng sonten. Iki kok sing kaya besti kok ming awak dhewe iki piye? Terus pundi to? Liya-liyane rapati do besti iki piye? Lah ngapa? Besti. Oh, besti tengah kae sing rada besti. Nek kae wis ora akur kok. Abang-abang biru. Kae wis rada akur. Wong kok sia-sia karo bojone. Ngene iki Mangayu Bagio, Nduk. Nggih. Rawuh daleme Mas Jono. Nggih. Heeh, iki ya kancane dhewe. Nggih. Cocok nimbali awak dhewe. Betul. Heeh. Ning ya ngono. Iki kok adan ya? Adan, sikit Lungguh sik wah ya. Ora kepenak ya aku. Wah, wong kek adan. Nah. It. Nah iki. Malah iki aku Cah nang iki kene. modus kok anggere ning kene kok nang ngarepe aku kok glewang iki. Kok ning kene ngas. Kok yo tak glewang nyapa ya semangat kena ning ta. kok rada mau. Wong glewang kok kok saiki ngono Ketoke lho. arep goleke anu gayan nyantun mriki. Junjung. Iki wis kon junjung. Warduk sedo kon junjung iki. Junjung Ya. diangkat ke ngendi? Mangayu Bagio Nggih. kalian putra Taruni penjeripun Nggih. Raka Mas Jiono, nggih genduk Ayu Indah Ya. Lestiani. Nah, kang sampun kepareng daup kalian Mas Mas Budi. Budi Setiawan. Alhamdulillah. Iya, ming priagung kene iki kok, Nduk. Nggih. Cedak. Cedak-cedakan. Dadi lincer-linceran mau niki ngarah sekolah SD. Oh napa nggih? Nganti tekan kuliah iki gek ketekan iki. Ngono kok ngono ki dimbusik ya, Pak. Ya kaya aku kowe ya. Pripun? Ora incer-inceran to. Ning langsung. Ning langsung besti ngono wae. Kuwi grup yuan. Heeh, gupian iki kan lagu napa, Nduk, sing jumbuh karo swasana. Saderenge ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng Wilujeng lelenggahan rawuh. kunjung dhateng Raos Daya kemawon nggih, Nggih. Pak. Wilujeng lelenggahan kanthi Eca Sekeca. Eca Sekeca lan Mardika Nggih. angendhapi pasugatan ing sampun katur dhateng Kadang Krida Darma. Heeh, nggih. Nggih. Atur sugata lelipur sinarengan kalian putra gemilang. Nggih. Jenenge tasih niku to? Isih niku. Kula ki wis pirang-pirang tahun ndak Radija. Anak aku ya wis pirang tahun kok ya. Panjenengan nggih? Heeh to, aku Panjenengan kira ya griyane mriku mugane niku to? garapane aku ki jan nganti lali. Ndak nggih. Sesuk cok ajak-ajak aku Yo. ndak gragepen penyanyine. Ya, heeh. Nggih. Ini ora apa-apa kok nduk wong jenengane kono ya isih eksis terus. Nggih. Ora apa-apa awake eksis ning jaba-jaba ora apa-apa. Nggih. Heeh, watune ledha nguri-uri kabudayan tansah tulus lestari widodo lak ngono. Amin. Ya. Nggih. Menika dereng wonten nawala, Pak. Ah urung ono wong iki layang iki lengku nggawa dhewe Oh, kok. lah nggih. Ya. Iki dipun aturi ingkang kados pundi rumiyin. Kok kang kados pundi? Lah, Ayo kang kados pundi? Kono karepe ngejak sing kepiye? lah ya manut kene ngono kok stel alus yo Arep arep. stel kasar ya arep. Nggih. Ya. Ya. Nggih. Sing lagu Jenengan lajeng bawa napa mboten? wis bawa wae kok ya. Oh, nggih ngoten. Nek ngono diaturi sing rodok gayeng. Heeh, nek sing Nggih. gayeng. Ayo. Apa ya, Mas? Dipun aturi Turi lelenggahan. ninggal katresnan kemawon. Nggih, ya maklum ya, Pak. Aja nganti ninggal katresnan. Mboten. Kadidene Nduk indah kalian. Nduk Indah karo Mas Budi kok aja nganti ninggal katresnan. Nggih. Katresnan sing wis dipupuk ya. Heeh. Tansah ngrembaka iku tansah diuri mulih lestari widodo tekan sak lami-lami ya. Amin. Dadi jodoh Nah, ya sejatine dadi jodoh ya, jodoh. Pak. Heeh, kok saya guru, saya guru. Pikiran. Kok nyambung aku? Mboten. Kok nyambung aku? Wong aku ki diet ning kebablasen ngono lho, Pak. Ning bojomu lak ora galak to? Mboten kula Oh, iya. biasane sing galaki kok. Monggo Renca. Ayo, Nduk.
Eva sampun kepareng ngaturaken lagun kinaya panglipur sawetawis. Nggih, ngaturaken sugeng rawuh bose Kembang Mawar, Mas Tono, Adik Aprih beserta keluarga. Nggih. Mbok pilih para kadang Krida Dharma sampun marak lumati atur pasugatan unjukan monggo kasunan nedapi kanthi martuduin martikaning penggalih sinambi nglaras sesarengan kadang-kadang campur Hari Putra Gemilang. Nggih. Nggih. Suwun ugunganipun setunggal kali lagu nduk Prih niki saking Mas Jiono. Wonten request nggih. Nggih, monggo. Mangke mboten napa-napa sakniki nggih purun. Lak ngono to nggih. Sakniki mawon engko tak kesuk. Ayo ya. Nggih, Mbak Pre. Niki pun kula betake mik. Nggih. Nggih. Nggih enten 3, monggo. Nggih. Nggih. Matur nuwun Pak Wagem. Nggih. Wektalipun. Nika disuwuni ugungan sinaosa kala nggih sampun ndongaaken dhateng putra temanten kekalih. Dereng kula kok. Oh, dereng to? Nggih. Aku kok kaya krungu sithik. Oh, nika rungon-rungonan. Oh, mungkin grundelan to niki, Bang. Grundelan. Oh, ning kono tak ngerti Kula nek iki ndonga. grundeli Mas Diono. Oh, grundeli Mas Jiono iki piye, Nggih, Mbak? Mas Diono kok sedelo meneh dadi Mbah. Ah, iya Lah kuwi kula lho. ki kapan? Nah, iya. Mongko Mbak Indah niku sekolah iki barengi Mbak Mawar. Nggih. Nggih, setunggal angkatan kali Mbak Angkatan, nggih. Mawar. Lajeng Engko sesuk nek genduk genah kula mawar yo dadi. genduk mawar kapan iki? Nggih, insyaallah niki 3 tahun lagi. Nggih, nggih. Nggih, Monggo. makin ndak terus cepet tuwa Ah, kula. nggih, ndak dadi mbah ngono iki. Nggih. Ya, nggih. Nggih, nderek dedonga mawon Pak Nggih, Waget, monggo. katur Mas Diono sak keluarga. Monggo. Anggenipun mula kramakaken Kang Putri Mbak Indah nika nggih. Mugi-mugi dados keluarga ingkang tansah manggih ayem lan tentrem. Amin. Bagya mulya ngaten. Amin. Sakinah mawaddah warahmah kagem Amin. Mbak Indah. Nggih. Atur agunging panuwun nggih awit donganipun. Nggih, ngaten. Nggih. Niki rencang-rencang saking pundi Mas? Niki Pak pun- Waget? Niki tebih-tebih. Saking dene. Oh, alah. Tebih-tebih nek sing pojok nika saking dene. Nggih, Nggih. saking dene. Nggih. Niki pun ngeten mawon to. Tapi kula mboten ming- kok nggih nyuwun hubungan kanthi. Mriki niku ming atur donga kembang-kembang. karo Mas Nggih. Diono sak keluarga ngoten. Nggih, setunggal lagu, 2 lagu boleh. Walah, Aku jan teko wis kangen banget karo Dik Prih ki jan. Ah, jan. ngake tetep ijeh kaya ngeten Ah, iki iya, Pak. Kula nggih. awet ora Nggih. mundak. Kula nggih awet ala kula. Wah. Nggih. Mbok ampun sok meni ala to, Pak. Nggih, awet tuwa, awet ala. Awet apik ngoten Nggih. kok. Ala barang. Monggo. Napa niki, Pak? Niki Ajeng- lagune napa ajeng niki? Napa? Derek. Langgam mawon nggih. Anggih manut kok kula niku. Malih pelok barang, Mas. Ya, niki Nggih. nganu nggih Pak, Nggih. wong kula niku bar niki dur-duran 2 minggu watuk, Pak. Pitados Nggih, kula. nika Pak Jiati nganti ngenai resep nika. Nggih. Resepe manjur tenan. Nek Pak Jati niku kok ting pundi-pundi kok karepe ngenehi resep mawon niku. Nggih, kalih kula ki langsung Pak ngenai Nggih. resep terus niki Dik, niki Iki, Dik, langsung iki, Dik. tumbas niki Ning tumbas terus- niki tumbas terus niki. piye? Aku lah yang meni tumbaske, Pak. Ah iya Gitu. bener. Aku Nggih ya toh, mburi nek karepku mari nek niki iki matuk ning tumbaske, Pak. Tumbaske, Pak. Nah, ngoten kok. Nggih, monggo. Sekedap pakurmatan komat. Yalah nika teng dhuwur sebul enten wong sing ajeng nganu nika ngancik sepuh-sepuh nika. Aku arep ngono ra tekan. Nggih to, ngancik Lah iya. sepuh-sepuh Mas Dana karo Mas Dayat ki yo sak angkatan niku. Kae barang kuwi sing Mas Ya iya Kote ki yo sak angkatan niku. kuwi Nggih, wis lumayan sakniki pun mundak pangkate pun dadi pegawe, Pak. demangi mindi, Pak. Nggih, Nggih. pun dadi pegawe sakniki. Pegawe, nggih. Wah.
nika pun klebet piantun penduwuran, Mbak. Nah, ngoten Nek niku. kula nak pengendekan. Niku sampun termasuk golongan kapemerintahan. Nggih. Nah, nika nggih. Ning kerep nihil nggih. Catetan iki. Nika. Nggih, monggo. Doni Masmus tikaning Ora kaya upacara to, Nduk. Pripun to? Kaya upacara. Lha kula ki dines to, Pak Waget. Nek biasane nek nyamping ora ngoten niku kok niki lak gek dines. Upacara bendera. Monggo. Dawahe langgam pujiwan nggih, Mas. Mas, nggih. Nggih. Nggih, Mas. Mbok nggih, Mas. Mingkon meninggih kok do angel-angel Ah iya to, kuwi Pak. lho. Nggih. Aku ki ya kono Nek kasih aku kopine nggih pun ora. metu lak ya terus Wong ya wis semriti kopi, ya. wong ya wis teh to, kok ya mung muni nggih ku ya abot. Nglem-lemi nguji mati yen anggekan mati kanjinjit anisi sak saladawane lenjer kuning nang semake sinawan yen nguji
pelok barang niku nek bali kok ngalas ngeten iki to, Pak. Iki bali kok ngalas panjenengan? Nggih. Nggih. Dodone Terus pundi? dodone rada sesek. Napa? Mboten kaya nek bali saking Nggih, napa malih aku ora tau melu. napa? Ora dikon kaya saya le arep golek nada ora ketemu ning wah nek jenengan kuwi swara kok wit biyen ya isih utuh. Mulah mboten Pak niki pun jan. nganu Pak, sawetara pun rada nganu Pak niki pemene sesuk angger wis metu putune Pak. Wah, Ayo wis. Kuwi ning sing jenenge swara apik iki pancen anu kok ana gawan kok. gawan. Heeh. Gawan? Gawan. Oh, berarti saking lahir ngoten. Heeh, wit lair kono kok ya wis nganu to ceklan mik to jenengan iki. Pokoke paling apik niku angger pinter nyuarani bojone kancane. Ya niku. Ngono kuwi ya. Juntas. Sing pas sing ngono kuwi ya. Monggo. Setunggal mawon nggih, setunggal lembar nggih, Cok. Nggih. Selakon. Mungkin kancane ndak mboten uman, nggih to. Ora uman piye mungkin besok ora uman. Nggih, Mas Nyoto. Nggih, sugeng rawuh Mas niku Rawuh. Pak Sanyoto saking Ah. saking Banyuroto Saking niku Banyuroto. saking Sekayu. Nggih, pun domisili ting Sekayu mriku. Nggih. Nika ya pengibot apik, Mbak. Wah. Lah kancane Mas Adip kan ya. Kados pundi? Niki pun enten naga 7 taun kula ora dikendangi karo Pak Gangsar. Piye kendangane Pak Oh, Gangsar? tasih painu. Walah Darwanti kuwi nek Pripun, Darwanti, Budhe? Mbak Darwanti nek dikendangi liyane ora gelem. Mosok to? Oh, mau ditembung sapa ning kono kendangi po ah nek ora Mas Gangsal ya ora. Nggih. Alah, Pranyata mboten tahu ketemu Pak enten nek naga 7 taun, ono Pak. kok 7 taun. Nggih. Nggih. Wah, Ternyata tasih penak. wah, sepeda. Saya penak. Heeh. Nah, Nggih. nggih. Wong Sekayu kok ngguyu. Pundi to piyanten Sekayu? Enek enten babagan Oh, nggih, kok guyu. ukara meni naga ngono kok ngguyu. Nggih. Kesan bebung tanku umpamane sekat aja kongsi Iya. ayu Ya. Atur aku iki pamaturane tanpa pepindhan. Matur nembah nuwun Nggih. Pak, mugi-mugi Mbak Indah pinaringan dados keluarga Putra. ingkang ayem lan Ayam tentrem. ayam tentrem Nggih, nggih. ngaten Tansah mawon. mahane dhateng keluarga mingkaipun dhateng Brayat Sutresna. Amin. Nggih. Sampun nggih Pak. Sampun matur nuwun. Nggih. Nggih. Ngapunten kula mboten ninggali. Mboten napa-napa mun niku pun ditinggali kabeh kok niki wau kok. Nggih, nggih. Kunjuk sagung para tamu ingkang sampun kepareng lenggah kinaya para kadang krito dharma marak lumati. Atur pasugatan unjukan monggo kasunan ngendhapi kanthi marduti matikan ing penggalih. Sinambing larsaren kadang-kadang campur sari putra gemilang. Derek nyawiji asung swagata pakurmatan nggih dono swara ingkang ing titiwanci menika ugi kasengkuyung kalian Dapros audio sonjeten ugi ingkang dipun abadikan kalian Bolo Dewi. Nggih, pasarenkan campur sari putra gemilang. Nyawiji sesarengan kalian Maryati Budi Lestari. Yuk. Oh, selfie sih, ya. Nggih. Iki nonton wong selfie apa? Dan delok wong selfie apa? Ya. Nggih. Nggih. Iki piye? Mbak April iki jare kangen yuk ngejak foto sih. Aku lak nggumun karo
Piye? Sampeyan iki. Nggih pripun? Wong diceluk kowe kok ya dadak mogok-mogok ming arep melu selfie. Elah, wong arep bareng foto karo Elah, Tik. Sari Oreo. Ai elah Tik. Kaula, Dik. Diparingi napa Pak Waget? Ajeng diparingi napa? Duit. Mboten. Nggih, Nggih. mangayu bagya. Deno indah karo Mas Budi. Nggih. Muga-muga dadi putra sing soleh-solehah. Nggih. Bangun mitur Sakinah. dateng tiang sepuh kekalih. Nggih. Kemah mahanani keluarga Amin. lan brayat sutresna. Amin. Mimi lan Mintuna. Wong ana sing selak ngarep-arep dadi Ora mbah. tekan mimilan mintuna tekan sak lawase donya lan. Ha iki ana sing ngarep-arep dadi mbah lho. Wis. Anu iki. selaku Selak lek kepengin ande Jiono putu. wae jadi. Ya.
Iki arep omong-omong iki, Pak. Dapros ki lho. Piye? Sone janjas tenan, tak kira suaraku sing apik jebule sone. Aku ya batin kok isan kok. Kono kok wis arep pamer le suaraku apik. Oh enggak aku ya arep pamer lu jebul sone sing apik. Karo ket biyen ki tak dongake munggah swarga kok ora gelem gumun. Sing sapa kuwi? Dayat kuwi. Aku ya urung mangsane kok. Ana samang lek gelem. Ana dayat ki lek ora gelem le napa? Le piye? Ana munggah swarga kok isih nyunggi sound system, nonton genset. Nyurung genset. Nyurung genset, heeh. Lek misale kabotane. Kok malah Iya, oke. Ya oke. Ya oke. Kabotan le nyunggi piye? Iki arep sira dadi dagelan malah ora bisa. Ah, iya, ora ya sah wis. dadi dagelan ra Ora sida. sedo, ditang mengko Malah ya bilang. ya. Lewat dulu, dadi dagelan lewat dulu. Iki katur Bapak Ibu Sagung para tamu, para lenggah midulya. Sing pilih para kadang krida darpa sambut marak lumadi caos pasukatan nunjukan monggo kasuwanang dapi kanthi mardu martikaning penggalih. Sinawi kelasaran kadang-kadang campur sari putra gemilang. Derek nyawiji kalian putra gemilang Nduk Darwanti. Yo. Spot apa iki? Spotnya sing rada banter. Nah. Siap, ya. Iki saka nganu, campur baur kakak. Ya. Tenang iki kok. Dadi kok. Entek nang kene iki. Mata iki campur Ora baur sida nganggo sorak-sorak. Gak direkam karo cermo. Cermo manggol. Ya mumpung durung. Heeh, wis iki engko soal isih engko isih ana kewan-kewan. Metune ping 3 kewan-kewan. Nganggo ta iki nganggo kewan-kewan. ta? Nganggo kewan-kewan metune ping 4. Lah sapa kewane? Ayo, ambuh kewan iki urung metu. Ya, heeh. Nggih. Nggih, dicaos sing jumbo karo swasana para tamu wis padha rawuh. Jan, Mas Diono Majeng mawon, Mas. Mas Tarman majeng mawon. Sinten? Nah, caket kula, Mas Tarman majeng mawon. Oh, nggih, Nggih, monggo. majeng mawon monggo. Ya. Nggih, niki mawon. Pinarak mriki. Nggih, nah, nggih. Nggih. Niki Jan, hari ini lain daripada yang lain. Lain daripada yang lain mergo apa, Nduk? Mergane pas apa ya Mas Giono duwe gawe. Semua warna itu ada di tempat ini. lho, Aku Pak. yo ngerti. Nek jenengane ngene iki semua warna ada di sini apa wae? Iya. Apa wae? Kabeh. Ono abang, ono ijo, ono biru, ono Oren. iki warna merah bata. Heeh. Nah, Ono terus ijo. ono ungu, Heeh. ungu tuwa, putih. Ngerti ora sampean? Pirsa ora? Iki mujudake sinajan to werna-werna rupane, Heeh. nanging nyawi didadi siji manunggal karep manunggal tekad kaya Denok Indah karo Denok Mas Indah. Budi kuwi. Ya Kaya sinajan ngapa? keluargane ya werna-werna, terus apa sedulure ya akeh yo ning kono ning kene iki wis mujudake nyawi jek kepikir dadi wong loro ki sesuk iso urip sing bahagia mulya. Nggih. Lho, sik tak nganu udut ndak ilang. Mergane kuwi dadi bahagia to Pak Waget. Heeh, oleh piye? Kaya kembang setaman maneka warna dadi siji. Heeh, contone. Anom gandane. Kok contone? Ah iya maksudnya kembang werna-werna dadi kok ana kembang melati, kembang wah iki lho. Ning ana sing ora entokne nang kene. Ning endi? Bang Kantril. Oh iya nek Bang Kantil. Karo kembang macan kerah, Dik, sing Oh, ono. Heeh. Kembang. Kembang macan kerah. Kok kembang macan kerah? Heeh. Apa? Ning kene iki mesti ana kembang macan kerah. Ora ono. Heeh, Bisa soalnya nek tuku. dikoni kembang macan kerah, kembang macan ndak kerah. Enggak boleh. Enggak boleh ya. Nggih. Mujudake kembang kantil tansah kumantil, kembang melati rinunce. Heeh. Muga kaya werna Iki abang atur ijo kuning teruntuk. tansah nyawiji dadi siji mau. Nggih. Wis Jan, nek sampean karo Mbak Heeh. Sri, Oh, kalau tak piye? delok pirang-pirang dina ki lak rada semu kaya wong padu to. Kok iso? Lah ya kok nyatane angger petuk ki kaya semune nyemoni kaya ora kek. Ngalah, kono kuwi ming arep males wae aku mau nyeneni Mas Gangsarmu to. Kok males? Ya ora males. Ki lho, intine sampean kuwi engko sing kudu bali langsung golek kembang macan kerah. Iya, aku ben ora kena sawan. Nggih. Ngono. Cek. Nek kae jambu. Jambu. Jamu. Jambu apa? Jamu. Jamu. Oh. Jamu apa? Ayo jamu. Sorengat. Lega aku nek sore ngat. Lah apa? Ya nganu wae sari.
Sari rapet. Sari oh ya nek sari rapet yo. Lah apa? Nggih. Ayo dicasi sing jumburu swasana, Nduk. Nggih, arep sing gayeng po isih senyemek. Aku manut kok gayeng Ning aja ya. kaya mau. Gayeng ya ayo. Gayeng. Nggih, mau wonten panyuwunan. Panjuwunan apa iki? Apa ta mau kae? Kok aku lali? Kitir sumilir. Kit Kitir. Kicir sumilir. Kitir sumilir. Ya, monggo. Nggih. Ya, Sekecaken ning ora lenggah. dhuwur. Yo. Wis wong cebol malah Sekecaken lenggah Mas, daya mawon. Putra Gemilang sesuatu hari ini. Sesuatu. Hanya
panuwun tanpa pepindhan. Kene Titi Wanci menika para kadang Krida Dharma sampun marak rumati atur pasugatan njuan katul sagung sayang para tamu monggo kasunaken dawi kanthi martutun martikaning penggalih.